ngombe vitamin di ombe pite Pak Yasin aku njaluk duit. Lah iya wis ta wis ora. Lah kowe yo ngono. Kowe yo apa karo aku? Ana kancil. Kancil apa kok kancil-kancil? Ya ono iku pariane yo enek. Ora usah. Ana kancil. Kok ngemut. Mendile mboke. Iya. Pancen percil gawene kutil. Matamu. Acarane iki lho kancile sih cilik. Wong iki awake dhewe kene dihadirkan di sini tuh acarane genah pertunjukan rakyat. Tepuk tangannya mana untuk Pasuruan luar biasa. Ada di Tejowangi, Desa Tejowangi, Purwosari, Pasuruan, Mbah Lurah sing ora tau legi. Lho, apa kuwi? Yasin. Kuwi asin kudu Yasin. Mbah Yasin. Mbah Lurah Yasin. Lurah apa arti lurah le? Harus lurus dan terarah dalam membangun desanya supaya lebih maju. Lurah lurus. Lurah kuwi ngelu ning sirah. Pas ngawur sampe sakmene mbiyane iki sing ngopeni lurah. Enek wong meteng sing ngopeni lurah, enek wong nikah sing ngopeni lurah, pegatan sing ngopeni lurah, basan kawin ora nyeluk lurah kuwi iling-ilingan. Lah yo lurah ki ngelu ning sirah. Apa maneh acara bengi iki luar biasa sing delok akeh, sing dodol akeh, sing tuku akeh, sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang. Lha kan dari mbok dhek larang le. Larang apa? Wajo. Iki murah. Campur sari guyon maton ki termurah se-Jawa Timur. Lak ra percaya tekokno Pak Sugi bakul pelem. Lah bener omah mesti DP-ne pelem. Nggih, Bu. Pak Bu sedaya campur sari guyon maton niku wedhus siji wis kena nggo nanggap guyon maton. Siji tambah ana wedhus 100. Siji bosok lambemu karo Mas aku nggawa sakmene mbiyane wae. Wedhus siji kan 2 juta. Acara bengi iki yaitu hari jadi Kabupaten Pasuruan yang ke-1095. Didongakne le yang hadir pada malam hari ini, kita doakan semoga banyak rezeki, amin Allahumma. Amin. Diparingi sehat, amin Allahumma. Amin. Sing duwite sithik tambah akeh, amin Allahumma. Amin. Sing umure enek loro-lorone diparingi sehat, amin Allahumma. Amin. Sing duwe pitik tambah, pitike. sing duwe wedhus tambah, wedhuse. sing duwe sapi tambah sapine. sing duwe bojo tambah bojone. masuk. Lah awakmu iki senengane penjembakan ngono. Lah kowe ya ngono kowe tambah tok. Lah ke tambah terus. Pak Lurah wis ngendikan. Ngendika Wis ngobrol karo aku Pak sapa? Yasin. Pak Yasin wis ngobrol karo aku. Sudah bicara gimana? Iki masyarakat iki sing nglumpuk kan niki kan sing ningali kan namung Desa Tejowangi nggih. Niki wong Tejowangi tok to? Loh, mboten sampean di Purwos ya nanggap dhewe to lurah ngomong ngono ya. Kowe nek lurahe Purwosari apa ora ning kono? Lah sampe enek isin aku. Awakmu kok Lah Tejowangi nanggap lurah liyane rong apa ya isin. Lah sampe ra nanggap enek lurah ning kono, lah sampe ra nanggap guyon maton percil CS. Ah rugi. Sing rugi sapa? Aku. Genara ditanggap ora ya rugi. Iki lho arep do panjen. Pak Dewane enek Pak Sugi. Pak Sugianto. Pak Sugi wis nanggap iki garek PKB Pak Rudi Hartono iku ketemu blas. Iki engko keadaan ki di DP saiki apa ora, tapi wis ngomong mole. Wis ngomong karo aku. Iki lak rame, masyarakat seneng acara koyo ngene iki sesuk ditanggapne tip. Jadi tanggapne campur sari guyon maton. Ya tapi larane sone ya ora mungkin muni. Oh iya ya. Iya kan. Tanggapno son karo guyon maton. Guyon maton Matur karena nuwun Pak Hartono. lho matur nuwun apa dikeki kowe? Urung. Lah kok matur nuwun. Lha mbok menawa arep ditanggapne. Iya sementing terima kasih itu semuanya yang hadir menika teng ajeng-ajengan wonten Pak Kapolsek enek mendandu wis komplit pokoke intine.
lurah-lurah nglumpuk, Banser, Linmas, terus Mudin. Iya nek mudin iki penting le. Mudin lah penting. Lah nek wong mudin masamu lah nek wong ninggal wis sapa sing ape nek ngopeni. Gak teng geluntung ning pinggir dalan ra nek mudin. Penting banget mudin. Sing dongani kuwi ya. Contone kaya bengi iki awake dhewe hadir dilihat penonton sakmene mbiyane iki. Mulai teko kono Tejowangi, teko kono kae mau enek sing tuwek. Foto karo aku ning mburi piye sing wedakan kukuran putih masalah mau wedakane kuwi jane wedak apa glepung aku ngono jadi lho kok iso putih karepe ku ya pengen cantik Mas dadi dikandelne masalahe sosok saiki ki angel piye angel itu yang dinamakan hari jadi sing kaya ngene iki jenenge wong sakmene mbiyane iki wong Pasuruan. Lah ya ngono to. Wong Pasuruan yang hadir itu orang Pasuruan semuanya. Awake dhewe wis ndongakne. Sosok sing angel sing didongakne. Lah kok sing nom-nomi saiki kok cah nom-noman ki angel diomongi sosok. Sing tuwek ya luwih nemen nek diomongi rada angel sebab apa? Tuwek ki balik neh ning nom. Iya. Oh, dadi puber kedua ngono kae. Puber. Walah kuwi enek tenan to kuwi. Enek. Lha delok wong tetek sampe untune entek balik bayek neh. Iling-ilingen dadi balik bayek neh. Iya, kowe iki lak mumpung urip kaya ngene iki. Awakmu ngene iki nyambut gawe. Iya. Awan bengi sore digawe sapa le? Ya tak nggo keluarga tak nggo bojoku lho, Pak. Oh, ngono ya. Berarti kowe ngono kuwi ya nyambut gawe ngene iki matur nuwun kuwi. Matur nuwun ngene iki bojo ngene teng omah wis ngenteni. Kabeh mbok kene. Iki tak kene kabeh. Umpama entuk dhuwit 10 juta langsung plek nyodek kayaku. Mbok kene bojomu kabeh. Umpama entuk 100 juta iku langsung plek nyodek kabeh kayaku. Ora tau mlebu oknam apa piye to kok iso kaya ngono kuwi. Aku maksudnya dhuwitmu kabeh kene bukane bojomu lho. Lah terus tuku rokok lho karo apa? Njaluk. Ya ampun, laki-laki pengemis. Wong lanang le, wong lanang derajate wong lanang ini ning dhuwur, wong wedok ini ning ngisor. Justru itu sebagai kepala rumah tangga yang bertanggung jawab itu untuk kaya langsung diwenehne bojone. Tapi aja kabeh akhire gampang stroke. Ora percaya. Sik umpama awakmu saiki. Iya nyapa? Ning kene kerja. Umpama entuk umpamane 10 juta. Mulai mukene bojomu 100 lho. 100 sing 9 yuta 900 dana kenakalan. Iling-ilingan pinggarane merpati. Berarti awakmu termasuk wong lanang sing LCT. LCT ki apa le? Lecet. Kok iso ngono 900 paling mbok kena PRL. Apa? Lah ngawur ora mungkin aku. Saiki iki cethuk aku iki. Oh iya ora dhewe to. Cethuk apa? Lho, Mbah Yai, Gus Miftah tak eloki. Gus Sidam, Gus Kautsar. Terus Gus Samsudin. Duduk ki tangga kuwi tangga. Fotone enek lho. Tangga kuwi, tanggaku cedhak. Kuwi aku iki nyedak-nyedaki Gus-Gus iki gandul sarunge kiai. Apa ora mlorot? Kiai kok mbok ganduli sarunge. Maksudnya ki aku ki gandul sarunge kiai iki tegese ki enek apa-apa ki takon. Paham apa ora kowe? Berarti awakmu piye to bocah? Lah apa takon? Maksudnya ki ora ngono le, manut. Lah ora ndek pendirian kowe. Manut tok isine. Kowe saiki dadi urip dadi apa jajal ayo? Ada di dagelan. Lho kan dadi dagelan ngene iki lho mangsamu terus manut sapa kowe? Lho, manut Gusti Allah. Oh ya wis. Ya wis wis entek rijik lah to kok. Aku ra tekone aku. Nembang sing apik aja nganti ngisi-isini aa. Iya, apa? Aa. Kowe nek awakmu gak pantes aa kok, Kang. Apa? Aku berarti iya toh kowe isine aku berarti T41 iya maju ning ngarep nembang sing apik suwantene sae saestu niki sae napa sae monggo dibidalaken sakniki mawon tak tau apa lah jenenge sae ayo kene kok koyo mayit nadane apa kowe nyanyi apa kowe nyanyi apa kowe lho jane piye ya lagu sing penak nggo nuturi po. Oh iya sembarang aku manut awakmu. Apa kuwi judule awakmu ora ngerti. Apa? Iki lagu tutur Jawa. Oh. Apa judulnya apa? Ya kuwi engko tak WA. Iya. Judulnya lho di WA. Bocah nom kok iki koyo ngene. Dadi nyanyi sak pesan kesane kuwi enek. Sirahe rumah saya koyo bakso Malang rumah saya. Sirahmu. Bakso Malang apik, Pak. Bunder apa lah sing kasar apa brundul-brundul nih kamu.
Nggih monggo enggal dibadhok saged. Liri kuwi to, lir. Nah, oh iya. lir. Aku ki apa? Aku apa nih? Ya awakmu musike. Oh iya. Masa kaya nyamuk iki lho biola. Alah lipoa. Ambemu Biola, lipoa. Sapa nek? Iki lho jenenge biola. Lah ngono dicelok Oh, ini toh. Nah. Oke, so. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Donga kok diguyu. Ya pirang. Kowe nyanyi tak atem selop. Apa lagi ya? Lir ilir. Hei menungso. Meliliro. Tangio. Urip aja mung wegah-wegahan. Aja mung males-malesan. Iki wis pancine awak dhewe bangkit. Ibarate tanduran sing ijo royo-royo wis padha nukul. Awak dhewe kudu tetep semangat membangun masa depan. Kudu tetep semangat nyambut gawe kanggo awak dhewe keluarga lan para sedulur uga kanggo negarane awak dhewe. Menungso kudu semangat tak ibaratno seperti temanten baru yang jiwanya selalu bergelora bersemangat merdeka, khususnya kaula-kaula muda membangun bangsa. Cah-ngon kuwi ngarit ndiasmu angon. Angon ki mbiyen. Saiki. Saiki ku ngarit barang. Oh iya. Dadi ora angon tok, dadi yo ngarit barang. Iya, iya. Nah, angon kan terus dicul ngono kuwi. Iya, lah, Nah, ngarit. ngarit kan yo karo obah ngene. Ya ya iki. enggak bener turi cah ngarit. Nah. Iya iya. Itu sebenarnya cah Cah ngarit, Enak. cah ngarit, ngelingo yen duwe duit karo koncone aja medhit-medhit ben uripe gak gampang kecepit ben Ya, uripe gile gak kacan mesti gampang kecepit. Kita semua walah bisa enak. saya ibaratkan adalah seperti cah ngarit Iki opo? yang selalu bekerja. Cah ngarit mencari rumput, golek suket, mergawe rino wengi. Nanging ora dipangan dhewe dipakane karo ingon-ingonane. Seperti kita bekerja siang malam mengumpulkan uang, mengumpulkan rezeki. Mari Bukan kita- hanya untuk diri sendiri. Mari kita aku ya. Iya ya. Bisa memilih. Bisa. Bukan untuk diri sendiri, tapi juga untuk sedekah kepada yang membutuhkan, yang lebih membutuhkan daripada kita. Kamu iso ya? Aku. Cah nom-noman, cah nom-nom. Iya, ibu cakap pinter ngene. Tak idoni lho kowe malah nek kancane penembak kowe. Pinter. Ya rasa mbok ngene-ngene. Kesini. Iso lah kita aku. Kok gak kowe man? Sing rada cilik. Ya. Kaya meh pedhot lho senare. Cah nom-noman, cah nom-noman duwe wong tuwek di eman-eman diserenen
Iki ngomongi calon-noman. Bocah-bocah saiki. Ora diomongi bapak ibumu rungokno pumpung sing urip. Pumpung sing enek. Rungokno tenanan sampe ilang salah sitok contone kaya aku. Aku lho bapakku wis meninggal. Biyen aku berita karo ngical ditone bapakku. Bacan saiki ra lek sing ngontone opo. Gampang metu apa maneh rok sapupung akeh entup sing padha nunggu akeh entup sing padha nunggu reklamasine piye rungono kayu kan ayu aja nganti ngge rok sing sakmene kowe mlaku wong lanang itu tidak boleh. Aku seperti ini karena apa? Aku bisa bilang seperti ini. Aku lane wong ngono kuwi mesti ketone ning mburi. Ngilingan ngadani kula ngandani kok semalah kabeh. Ya aku dhewe ya ngono kuwi. Wong tuwe, aja kakean tetek bengek pupuran putih malah koyok. Ya bener toh, aku ya bener toh, iki ngomongi wong teteh lho. Pupurane tipis-tipis saya aja kandel-kandel. Wong tuwe, aja kakean teteh bengek pupuran putih malah koyok. Wis isuk dicipok mate, yen linde isuk dicipok mate. nah iki lho piye awakmu nuturi neme ayo Aku gak nuturi lagi. Aku kok rada dikai mangan lagi. aku tune yo Wong tuwa iling-ilingan. Wis duwe asam urat, wis golek kolesterol. Pikiran kesehatanmu, mangan aja sembarang-barangan. Lah umpamane pengen sate, kolesterol awas. Kowe mangan pitik, awas asam urat. Aja nganti mangan rempelo, mangan pitik, mangan sing neko-neko. Cukup mangan kulup. Mendino kulup metumu malah kaya sulak. seriwut Aku kaya ngene iki. Terima kasih kepada Bapak Sugiarto dan Pak Yasin, Bapak Rudi, terima kasih sudah mengundang kami di sini. Semoga Anda semuanya yang ada di situ diparingi berkah barokah, amin Allahumma Amin. Aku contohnya kaya ngene iki le. Aku matur nuwun banget le. Karena apa? Saya keliling. Kemarin kita di mana le? kita dari Yogyakarta Jogja dengkul munde ning Kediri no ya Jogja. dek ning Jogja Oh iya lali. Balik Kediri ning anane kaya Mari Kediri Jogja. Habis ini ke sini, besok masih ada di Malang. Di Batu. Sebabnya apa? Aku seneng karo masyarakat Pasuruan. Senengku apa le? Antusiasnya luar biasa. Luar biasa, Bro. Sekelas tradisional seperti ini, dibalut seperti ini, Iya. wong masyarakat sih seneng. Iki yang luar biasa. Apa nek saiki lak dia anu karnaval. Lha umpamane anu Pak Yasin duwe son piye? Live perform Yasin Audio. Let's go. Nyapok koprok. lah kuwi mau nyapa kok Ora ono tribleng ngono kuwi suarane. Cangkemmu kok iso apa-apa iso ya? bisa lho
hati-hati aja numpak sepeda banter-banter kuwi ngono ya Le berarti lambemu apa-apa iso ya apa iso lho umpamane suara-suara ya iso tak kok suara pesan tak tirokne lho son sing cuwili ngene sing I perform Rasin Audio. ya kuwi audione Pak Yasin Yasin lah momone duwe audio momone Pak Yasin iki duwe audio mari ngono terus ning mburi nek nomor sone Pak Yasin iki suarane piye oh iya oh iya ya iso carane ya momone kuwi mari ngono ngrungokne son misale iso Live perform Yasin Audio. Let's go. Nah, iya saya berarti son mari ngono terus ada tukaran pilih suarane piye Yasin Audio. mari ngono berantem karo Pak Yasin iya oh sone saya bunyi mari ngono kucing liwat le kucing cilik mari ngono nek wedhus tapi iki son-son ya wedhus lanang kuwi mari ngono enek kucing enek wedhus enek tumo le tumo piye tumo suarane masa ya tumo lah ibu-ibu petan-petan ning ngarepno kenek tumone to itu suarane tumone apa deh kuwi suarane mbok demu umpamane nyanyi wong loro iso iso nyanyi ya nyanyi wong loro duet nadane duet awak dhewe duet ngene tonyo-tonyonan wong loro duet iki jenenge dawet nadane Bapak idoli masa nesuhi lho Mbak F dangdut kau dusta lagu boleh wah kowe kalau lagune apa kok sombong lagune apa dangdut iki lho sing enak ya dangdut sing enak ya oh iya Betok India oke India aja India tumpah jahe yumus jam 4 mesti teko terus ngumbah yumusmu yumus kurai tumpah iyae sumpah saya tumpah iya dasmu iki joget tidak ngene dia jatuh iki nek apa ndak kok ngene iki dinahan teman-teman bojone ngene
mutin Iki lagu apa? Dudu anake mutin Iki lagu apa iso teko mutin ora? kelas 3 SMA wetenge kok mblending Anu rusak Indiamu rusak. Indiamu Kuwi lagu India. India apa nek? Teko India nek mutin Rumah lho. Saibah anak iotin Dudu anak imutin Kelas 3 SMA Wetenge kok blending Mas iki lagu lah asli lah ora-ora.